Loh, dengan cara dipijat. Umpama lorone apa? Ngelu, langsung dicekel sirahe kene. Dipijat nit didilat lep mari. Masa ilmu medis aku nganggo pijat. Umpamane tangane iki kesleo. Tangan kesleo ya gampang. Tangan dicekel tek dipijat nit didilat lep mari Kesleo. Mari tenan. Masuk angin ya ngono Mas weteng ditemok tek dipijat nit didilat lep mari. Pilek kumbelen. Pilek ya ngono Mas. Kira dicekel tek dipijat nit terus lep mari. Anyang-anyangan Bapak nih. anyang-anyangan sing loro apane? Yo sing loro ya ngono arek kok Mas aku. Ya kan traktir ta. Heeh ta. Nek khusus penyakit anyang-anyangan aku urung sinau. Eh, Nek